Isih dawa banget lakone. Iya, Mak. Engko iki lakone dawa ngarep iki. Iya. Yuk kek neruske lakon sikno. Iya, Mak, ayo. Tan samara moring sukma. Sukma sinukma winaya ing asepi sinemon teleng ing kalbu. Pambukaning warana dalan saking lep-layaping ngaluyup. Pindha pesating sumpena. Sumusuping rasa jati. Om. Sinegek semanten ingkang wonten gubit Sanggararum. Genti kocapa ingkang medal Kyai Prabu Baladewa Ngawi dhateng para kadang sentana pating bleber pating clorot kaya tirta bludakaning daratan. Mijil saking jroning praja mapan ana ing madyaning alaga kundang ing prawadya sawega. Posor tambur miyang suling pepandhen taludak miwa bandira kakandha warna warna pindha jala dhyana sri kawuryan. Om Om Kowa Prabu kepareng ingkang rahipun Setyaki jumadung dawuh menapa wonten dawuh saking Kang Mas Janawa. Nadyan kula inggih jumadung dawuh sinuwun. Weh. Kula inggih jumadung dawuh sinuwun. Saiki Kakang Udawa lan kowe Praguta ingkang dadi wigatining parpaton ana ing pendhapa Madukara iki mau ora ana liya. Ya merga saka sungkawaning adhiku Bratajaya lan Yai Arjuna sepisan. Nggone Sembadra wis ngrebini ngancik Sapta Candra. Mongko Bratajaya nampa wangsitin Jawata kudu siniraman dening Yai Werkudara. Kaping pindho kalenggane iki Dimas Werkudara malah murca saka praja. Nanging lagi wae dirembug malah ana dadang layone jujulan usuli. Merga ana sowane saweneing Ratu Sabrang. Dene wigatine diutus karo ratu sesembahane sing jare ratu saka Tanjung Anom. Jenenge Prabu Jaka Wijaya ya Prabu Angka Wijaya. Dene sejane bakal ngayunake adhiku Bratajaya bakal diwengku garwa. Nah, kuwi kuwi ratu sing mamak mumuk nista bebudene. Mula iki mau aku ingkang paring wangsulan sulayane rembug banjur metu njaba. Inggih, lajeng keparengipun Koko Prabu. Saiki Mandura Ndorowati Ngamarta kuwi bebasan loro-lorone ngatunggal tiga tigane ngemor. Tansah daya dinayan samad sinamadan tulung tinulung. Klebu Madukara saiki lagi nandhang pepeteng. Awake dhewe wajib ngenteng-ngentengi sesanggan lan melu nyangkul. Mula saiki Pathuk Naraja kaya syukuran kena diujung sarana aris. Nanging yen beguguk ngutha waton mangsa borong lehmu ngrampungi niki. Sendika Koko Prabu. Yen ngaten nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu kula inggih nyuwun pamit sinuwun. Wah, kula inggih nyuwun pamit kanjenge ingkang padha ngati-ati kebat mangkatha. Nyuwun pamit. Wah. Hei, bocah tumenggung. Jwangkahang sumbar Gatar patar bumi gonjeng kumalu do guntur ketuk ang ang ong ong. Sirun sawetawis dangu anggen kula nengga wonten ing Jawi ingkang abdi tumenggung Manggala Yuda cumadong rawuh sinuwun. Nadyan ingkang abdi pun krida manulugi nyadong dawuh sinuwun. Bocah tumenggung, iki mau aku wis kelakon sapejago karo Raden Janaka. Nawala saka Sinuwun Prabu Angkawijaya wis tak aturke ana ngersane Raden Arjuna. Nanging jebul surasane Nawala Sinuwun Prabu Angkawijaya ngersake Dewi Wara Sembadra bakal diwengku garwa. Mongko Dewi Sembadra kuwi genah garwane Raden Arjuna. Usana aku diwangsuli karo Ratu Mandura sing jeneng Prabu Baladewa. Wah, lah dalah. Kaya lanang lanango dhewe aku ditantang Bandayuda. Mula aku banjur metu njaba iki. Mula kowe kabeh aja padha diangelan. Mbok menawa Prabu Baladewa uga Dawuh karo wadya balane. Perukno. Mongko yen Prabu Baladewa sing maju, aku sing methuke. Inggih. Mboten langkung ngestakaken dawuh, ngestakaken dawuh sinuwun, nyuwun pamit, nyuwun pangestu kebat makato. Wah, kepapak keprang guling mungsuh, kepapak bawat nyobentar. Kepapakane ngaloka. Oh, wah lah dalah. Iki ana satriya methuke marang aku. Menthang kaya gandha madeg kaya andha. Walah brengose diplintir-plintir, mripate menteleng. Mandeng aku tanpa ketep. Ayo ngaku sapa? Takon karo aku. Satriya Garba Ruci Raden Setyaki. Ya Raden Singa Mulangjaya. Singa Mulangjaya. Ya Tambak Yuda. Tambak Yuda ya Wresni Wira. Wah edian. Raden Setyaki ya Raden Singa Mulangjaya. Kowe kepernah apa yen karo Prabu Baladewa lan Raden Arjuna? Iki kadange Taruna. Oh, dulure nom. Hei, Setyaki. Kowe sumingkira. Gelem sumingkir? Ndi? Prabu Baladewa tak gethenge sirahe ulap-ulapan sing dadi ucapmu. Ora perlu ngepo singgol koncane Koko Prabu Baladewa. Setyaki ingkang keduka mepalangi kridamu. Babu, babu, babareng apa? Ora minggat saka ngarep aku tebak dadam kene marganing patimu Singalena prapteng lampus kridawan lho. Yeah. Biar. Ya. Muter. Aja ngikat jai. Aja itu. Wah, nyaut godo. Udawa sapa? Kridha Mandala aku. Ngantemo. Wah, idian. Hut. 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 Ayo le. Sawate. Lut. As cekloke. Yo, jotos. Wah, kowe sing jeneng Setyaki. Kowe sing jeneng Setyaki adine Prabu Baladewa. Dasar para nyata. Kowe Prabu Dewaratmuka. Ya. Ayo, endi Prabu Baladewa? Aku wegah nek kon mungsuh karo kowe. Ora perlu nggebok koncane kowe Prabu Baladewa. Iki Setyaki, ayo nono. Wah. Jeleh urip gigit siong pengapit tatas janggamu kowe. Maju lagi. Gigit song wawel siang. Soy Udawa. Oh. Ah. jagat glaglaing bumi. Iblis keparat ratu apa wis buta nek kepepet ya nokot. Saiki Udawa mundura. Pragata yang mundur tak trajange dhewe ratu kae. Iblis rat kowe. Oh, ngopo iki? Panusmane jajalan keparat kowe Ratmu kok. Ya, dasar ratu rupamu buta, gelut yen kepepet terus cokot. Kowe ratu gragas. Ayo, gage cokotan Prabu. Iki cokotan. Cokotan iki cokotan. Kosek. Setyaki to cokot Udawa to cokot iki cokotan. Yo, cokotan cokotan. Yo, cokotan. Ora tatanan, wah, nggugu karepe dhewe. Nek kowe kepengin njaluk kaya adhimu Setyaki, geget jong mengate iblis rat jejeli tungkah modar kowe. Wah. Ning jajalan kaning pawone plakat kowe, iblis modar kowe. Wah, itu mati nana aku. Wah, bolote kok edan iblis nana. Wah. Aduh, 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 aduh. Wah. Lagi ke aku mungsuh karo ratu kok rusuh. Wah, ediane wadyabala. Gendera Candrageni digulung nekuk penjalen diunduri wae. Wah, tunggal kandhane siji pernai awit ewet lamun sinarna sanes ing marcapada kena den westani ing jagat sonya ruri ya ing lokantara dumunung ing wukir Tenggara puncahing Aldaka ing mriku gumelar gayangane para Jawata emba swarga maya. Den westani kayangan Arga Dumilah ya ing Tejamaya, ya kayangan Suralaya. Inggih kayangan Jongreng Saloka. Lah, sinten to ingkang dados gegunungane kang nrenggani Guru Loka? Menang awewisik Sang Hyang Nilakantha, Hyang Caturbuja, Hyang Girinata, Hyang Sangkara, Hyang Gwenda, Hyang Jagat Pratingkah. Nanging kondhang ing rat awewisik Sang Hyang Bathara Guru. Duk nalika semono Sang Hyang Jagat Nata nuju miyos sinewaka lenggahing bale Marcukundha Manik. Dene ingkang kepareng ngarsa tuhu menika jawata ing suduk pangudal-udal. Nenggih Bathara Narada ya Sang Resi Kaneka Putra. Kaleres kadang wredha kinarya tuwangga tetindhing para jawata tridasa watak nawa. Nalika semanten nampi swanipun Sang Wahyu Hidayat, mila daya-daya den dangu dadi mangkono pangudas maraning griya ingkang dereng kawedharing lisan. Handra ingkang puspita rum kasiliring samirana mre Sekar Gadung Ko Gas Gandanyo Raras rataning driya. Ong ong ong. Kakang Narada, gara-gara ingkang tumanduk ing kayangan Jonggring Saloka jebul menika wonten sowanipun Widayata. Inggih Widayat Kakang. Ora kencang, ora kencang warodha Pak Pak Pong Bu Bolong Kali Cothe sapa sing gawe? Kaluhuran sabdanipun Adiguru mapan kula ugi sampun tanggap dhateng gregetipun Widayanta. Ingkang menika prayogi lajeng dipun piji mangarsa. Nggih, Kakang Widayat. Tanpa pepindhan bombonging tyas ulun labet jeneng kita wis tanggap marang gregete ngosik ulun lan tanggap marang kahananing Janaloka. Widayat, yekti ulun wis uninga mungguh apa ta ingkang dadi tekad kita sakti kepengin ngudhake urip kita sawutuhe kanthi asarira wahyu. Mung wae yen ngene ya, Nggir. Kita kudu pratitis nggon kita bakal golek dunung lan papan. Merga lamun kesluru dalan kita mboya bakal bisa ngruwat jagat saka memala. Mula kita kudu ngerti sangune minangka sarirane Wahyu Ratu. Merga wong ingkang pinitaya dadi ratu mono ora gampang, krana ratu mono beda kelawan kawula. Yen kawula iku wenang ngukur kodrate, nanging yen ratu iku wong ingkang sinampiran pakaryan. Mula kita kudu ngerti apa karyanira ing jagat. Uga satriya ingkang kepiye ingkang bakal dadi kandhange utawa bakal dadi wadhahe Wahyu Hidayat. Kaluhuran sabdanipun Hyang Adi ulun. Anggen kula makarti tanah sanes kejawi, namung anggen kula badhe setya bekti dhateng jejiban minangka jiwaning satriya. Sasaged-saged badhe nata negari miwah tentreming jagat saisinipun kanthi sarana satriya kala wau kedah pinter. Mboten namung pinter ngasta ing peperintahan ingkang linambaran tata krami, nanging satriya ingkang saged nindakaken dharma kanthi tulus. Mboten umuk sesongaran, mboten alit ing manah ngadepi dhateng ewah gingsiripun kahanan. Yaya Widayat, lamun mangkono ulun sarujuk tuntunan para satriya ing jagat iku supaya ngedoi marang sifat wengis lan aja dak siasa menang-menang, krana jiwa satriya mono kudu bisa memulya marang kawula sarta ngentas penandanging wong cilik. Leng-lenging driya mangu-mangungkung kanduhan rimang lir lena tanpa kanen. Yen tan tulus mengko dyahutama. Ong. Duh pukulun sangat ngaturaken gonging panuwun pamujuting sabda paduka pukulun dadosa sagunging lampah kula ingkang mekaten keparenga lajeng nyuwun pamit lan nyuwun tambahing pangestu pukulun. Yaya Nggir Widayat ingkang pratitis nggon kita golek panitisan. Pukulun Narada kula nyuwun pamit pukulun. Ya ya Nggir ingkang prayitna ngati-ati ya Nggir. Inggih. Mesra. Kakang Narada, Kakang Narada kemawon sampun ngantos negaken dhateng Widayat. Kula aturi ngawat-awati dhateng Widayat anggenipun pados panitisan. Nggih, nggih, nggih Adi Guru. Ingkang mekaten nyuwun pamit Kakang Narada, rahayu ing tinemu raharja kang sinedya Kakang Narada. Ingkang wonten wana Srangbaya. Nadyan papan gawat kaliwat angker kepati parandining kono. Ana titah ingkang nedheng Mahasengasamun ngisep sepining supana. Nenggih panenggak Kurawa sang kadang nata ing Ngastina satru ing Banjar Jumut Raden Arya Dursasana. Trimah milar saking praja manjing wana Srangbaya. Amangun tapa semedi sedakep salku juga. Ideming tekad alwung dadi intiping yomani lamun datan kasembadan sedyane denira gayuh wahyuning ratu. Mila datan nama muka lamun nuwuhake pangaribawa dadak sakala praptane Sang Pandya Betari Durga. Anggugah denira mangsah semedi kaget kadara wekasan Sang Dursasana. Dursasana. Wah. Wah. Tobat lae-lae. Kayangan dandang mangure panas pangaribawane. Ora lidho jare wong kadhaplok. Jebul ana titah ingkang ngedengake tapa ana ing alas serang. Ora nyono jebul putuku Pak Panenggak Kurawa Dursasana iki. Inggih, inggih. Pabekti kula kunjuk pukulun Pandya Betari. Ya, tak tampa Dursasana. Aja kaget lamun ulun gugah marang nggon kita tapa. Banjur ana wigati apa lan kita darbe penggaya apa Dursasana? Inggih, pukulun. Wale-wale menapa sak bebaripun nglampahan trajon utawi timbangan Kadang Kurawa ingkang sami kontal kaprapal kendang kaprajendang wonten ing Jaban Rangkah samenika sampun sami mukti wibawa jumeneng dados ratu kados toyahe Bogodenta sami sampun mukti dados ratu ing Turilaya. Lajeng Gerdapati Wersaya Pati Wersaya Windandini Naranwenda Kundaga Bimamuka sedaya sampun mukti dados ratu. Sedaya menika sampun mukti wibawa, namung kula piyambak ingkang dereng saged dados ratu. Monggo kula menika panenggahing Kurawa, adi-adi kula pun sami mukti. Kula kok dereng niku pripun? Lingsem kula kula, lingsem kula. Monggo kula nampi wangsit bilih dewa badhe matedhakaken wahyuning ratu. Sinten ingkang kadunungan badhe saged nurunaken sejarahing ratu ingkang binathara. Menika pukulun pramila rening paduka pukulun sampun gugah anggen kula tapa kepareng paring pitulungan pukulun. Lenglenging driya mangu-mangungkung kandhuhan rimang lir lena tanpa gandhen. Yen tan tulus mengko dyah utama. Om Dursasana. Reneng kepiye wae Dursasana wis tapa mulaja sumelang. Ulun sedya paring pitulungan. Aduh, matur sembah nuwun pukulun. Lajeng caranipun kados pundi menika? Nger, kalenggahan iki Jawata bakal matedhake wahyuning ratu ya kuwi kang aran Wahyu Widayat. Mula ulun bakal munggah ing kayangan nyuwun ana ngersaning pukulun Iwang Jagat Girinata. Wahyu Widayat bakal tak suwun tunggunen sawetara ya Nger Dursasana. Inggih, inggih ngersakaken dawuh pukulun. Halo, halo, entuk wahyu. Kagyatri sang kapirangu rirangkul kinempit kempit dosang retnaning bawana. Om lae lae nganti gawe kaget ing atiku jroning aku ngamban antariksa sedya soaning kayangan Suralaya. Lah kok aku kepethuk cahya biru maya-maya mongko cahayane sumunar tejane manter. Nanging elohe kok ora mblereng iki wujude apa? Lan pancen kowe yen pancen kowe bisa tata jalma mara gage kowe walea. Sewu-sewu kalepatan kula diagung pangaksaminipun ulun Pandya Betari Durga. Lho, kose kowe wis ngerti marang ulun? Inggih, nadyan paduka lenggah wonten kayangan Dandang Mangure, nanging kula sampun uninga dhateng paduka. Pukulun pangabekti kula kunjuk. Iya ya, tak tampa ndadekke bombong ing tas ulun. Banjur prasaja wae kowe kuwi sapa? Inggih, waleh-waleh menapa kula menika utusanipun pukulun Sang Hyang Jagat Girinata. Dene kula menika sejatosipun pangejawantahipun Wahyu Widayat. Bat obat obat. Kowe Wahyu Widayat. Yen ngono apa bener kowe wahyu ning Kanalendra utawa Wahyu Ratu? Kasinggihan. Malah kalenggahan menika sampun titi wancinipun kula kedah mandhap ing marcapada badhe ngupadi panitisan kula pukulun. Anglir bawaning kang sinungwadi jagat kinarya momong kinarya momong sarira tunggal. Ong lae lae kepasan yoga katuju ing inu Widayat nganti tarewangi aku bakal suwanana ing kayangan sejatine aku mung bakal nyuwun wahyu Widayat. Tak suwun supaya gelem ngomongi marang momong aku ya kuwi Raden Dursasana. Mula ora perlu ndadak sowan pukulun jagat Girinata. Reneng nyatane saiki malah ketemu ana kene, mula kowe manut tobat. Tak suwun. Tak suwun supaya gelem ngomongi marang momonganku Dursasana ya Widayat. Pukulun. Nyuwun pangapunten. Paduka menika dewa mestinipun sampun pana dhateng pranatan. Bilih wahyu tumedhake marcapada menika boten dipun boyong kalian sinten-sinten nanging kula keparingan purba wasesa utawi kamardikan. Kamardikan amile dhateng swarga kula. Momong dhateng jagatipun titah marcapada. Mongko menawi sisip lan keseluruh anggen kula ngomongi titah. Yekti boten badhe saged ngruwat saking memala satemah badhe mbabar angkara gung. Nanging menawi cundhuk jumbuh lan gambuh sayektine badhe ambabar katentreman lan ing jana loka. Pramila saestu nyuwun pangapunten yen to kula mboten saged minangkani pamundhut paduka Pandya Betari. Tobat tobat. Ngandar-andar adendungkur. Kakean gunung sing tanpa guna Widayat. Yen kowe ora gelem ngomongi Dursasana apa lakon tak ruda paripeksa. Yen kersa paduka mekaten, monggo yen saged polak lakon tak ruda paripeksa kowe Wahyu. Saya dalu raras abyar sorot lintang kangku wedal. sonya wadya ratri lumrang gandaning puspita karanggiwan putyanira sang dwijawara mrengeng lir swaraning madu pranta manungsung sarining kembang. Ong bocah bajang ngiring angin sireping swangga ngarka gumantos ing dalu jroning ratri dereng wonten ingkang kacarita. Amung Sang Hyang Pertangga-pati ingkang jumedhul saking Brangwetan nadyan kalangan mega arsa gunung-gunung parandene bisa merbawani jagat raya. Dewi tatasing kamantian dewasane nengna wau kawusa wancine wus ngancik gara-gara. Bumi gonjeng mandelungang langit samudra kocah sumemurat pindha kinabara banyune ora kang gunung gunung lemah bangga wetu geni katempu ing bayu bajra ing akasa kumludhuk swara lir gelap sasra kekayon rebak kadya den babati katempu ing Pancara. Ong apa to pertandaning gara-gara bumi gonjang kanjeng lindu ping 7 dina obahing jagat prakempa samudra kadya kinocak kopat kapit petite Sang Hyang Ananta Boga gunung tarung padha gunung akeh kayu sol keprapal katempu ing latu mangalat-alat sumira sumundhuling antariksa sumrambah kayang ning Jawata swaranira gumuruh lir gerah tekaping undar-andir bawana kawacandra dimuka kadya kinebur padala mangambak-ambak udan barat salah mangsa bledhek tatit lelwiran mubyar-mubyar pindha dedet Irawati gara-gara ing jagating pakeliran saged ngrumati mijilira parapat punakawan ki Lurah Semar Gareng Petruk Semawana ki Lurah Bagong eyang samya gegojekan madhane ngara ramba alon ariring.